pocong, pocong. Wah, pocong ayo. Wah, Pak Yoyo mulai enggak konsen iki. Walah. Bener tut, bener. Jan enggak konsen. Mulai ora fokus. Mulai ora konsen kelingan bir kita. Ya sing jenenge wong mangan nang ngangge kecer masa omong ra entuk kleru ya. Masalah kelingan tahune bir kita mau lho. Jenenge gubuk asmara dhisik. Ayo, setelane sik mergo iki perlu nyetem suwe. Ayo. Coba Mbak Trihastuti Renomati coba kaya apa? Ayo Mbak Tuti, ayo. Turun gunung. Main gayeng karo awakmu, anu sapa jenenge? Karo awakmu, Ayo. Ayo karo awakmu, Ayo. Ayo, men mau wis lo, wis siji-siji saya ganti loro. Ya dibawani dikompliti. Ayo. Mesake adoh saka Surabaya. Ayo. Pangkur ya. Nggih, siap. Yo. Disi ana sing sepuh awakmu, Tik. Tutik. Ayo. Pocong. Oh iya, pocong, pocong. Wah, pocong. Ayo. Wah, Pak Yoyo mulai enggak konsen iki. Walah. Bener tut, bener. Jan enggak konsen. Mulai ora fokus. Mulai ra konsen kelingan bir kita. Ya sing jenenge wong mangan nang ngangge kecer masa omong ra entuk kleru ya. Masalahe kelingan tahune bir kita mau lho. Hooh eh ayo. Ayo. Tapi tahune bir kita dimakan semua lho. Gak yo gak kaya Pak Yoyo lho. Lah iki kan yoga-yoga ya dikeki to. Bareng yoga ki meneng ae lho, bareng Pak Yoyo diungkit-ungkit terus lho. Karo Pak Yoyo ki. Lha piye maksudnya piye iki, Mas? Ngeten lho, sik to Pak Yoyo, dengarkan saya. Maksud Pak Yoyo sekali-kali dengarkan saya to. Iya, aku dengarkan. Kan iki kan yoga-yoga kan nggih dikeki anu to tahune bir kita. Ya. Niku diam tiada bicara. Lah jenengan niku lho mesti kok ngomong tahune bir kita lah nggih iki weng pira ngoten lho. Lah ki rawane do omong mergo wedi karo bojone doan kok ora. Ora diomong-omongne diam ngono kuwi. Ya Tut, eng dalem. Aku kan Pak Yoyo kan wis tak liar ke? Wah, nggih ampun Bu. Los ngono lho, tegese los. Los. Lho, timbangane kok lak mikir ngenes lara ati, ngenes suwe-suwe kuru awakku terus matek, piye coba? Bu, ya pilih los wae mangan akeh iki awakku tambah lemu, ya gak? Ya ora, Pak. Mulane saat ini buka si lemu nggih, Bu, nggih, Pak, nggih. Ayu ta? Oh, lah diaturi kok ya. Wah, buka si golek penonton dhewe, Pak. Bangga ayu aku. Namanya Dewan. Bu Kesi lek awakmu pindah ning Nganjuk nyalonke dewan dadi lho Bu Kesi jane. Pendukunge wakeh ayo ngono kuwi. Yo Tik, yo. Nyingkar. Nek rada benten ngapura lho Pak, mergane saya kedinginan malam ini. Oh ya anu, sosok ya kaya bir kita ya sok gawane tahu ngawi ngono ayo. Lah ya, karena malam ini saya bener-bener kedinginan sekali. Terus makanya maksudmu? Kan, jadi suaranya kan agak berubah gitu loh. Alah, udah kemenyek. Loh, kan saya perempuan, wajar tau saya kemenyek dan cari perhatian. Karena saya tuh perempuan. Ayo, aku malah gemes loh ngono iki. Ya mantap loh, ini gemes ya tiga pakane. Mau beri kita kan tinggal noke, aku tiga pakke coba. Rene, rene, tak ido nih. Aku ya wis tau kok. Lah ya, lah masa lah masa nek kalih anom kan ya ora gemes, nek kan aku ya gemes, mau aku ya perempuan, aku ya sindenmu, aku ya ngawulan jenengan, aku ya gemati, kurang piye sama nek karo kok sia-sia. Bowes, bowes, bowes. Eh, ora aku ora trimo ngene iki. Aku ora kire mau kon trimo piye ora sampean ya nek. Ngene lho, Tik. Aku nek sinden tak garapi kaya sampean. Ora kok tegese aku ki anyel terus sampean iki tak kiwake ora. Ning caraku tresnani sinden iki mesti tak garapi ngono kuwi. Lah nggih to. Ning kula iki sampean garapen wis nganti ngapal. Dadi wis nganti nganti anu Pak Yoyo, nganti wis ora kelingan sing sampean sia-sia ning aku ya apa nganti gak kelingan. Terlupakan. Sing apik ngono kuwi. Aku iki mbuh wonge ayu, atine yo apik. Suarane apik. Apik suarane wonge ayu kemampleng ayo. Aku ora enak lho sinden iso kaya aku ngene. Enak, enak. Langka ya. Sing waras apa gelem ngono iki. Ayo Pi. Seto Pak, tak cium lo sampean iki. Aja ngono, wani apa piye? Iya.
Bapak-bapak ampun jarak tutik. Niki kejem niki estu. Ini barate niki sindan niki lek diplites prahoto ora mati dhek ora. Digodhok ora iso empuk dhek iki ora. Mergo pancen digdaya. Wah lah dalah. Saya itu Retno Utami. Iya iya. Apa Retno Utami? Kene borokan. Wah asline Retno Utami. Ayo. Retno Utami. Terus gudiken kae diganti Tri Hastuti. Sirah kula niku mlenting Pak Yoyo. Asline jenengan Tri Hastuti Retno Utami. Lah sesasi niku sirah kula niku menyonyo niku kaya udunen kabeh ngoten niku lho. Angger digundul tukul neh ngoten niku. Jadi serang anggonan. Ya pancen ngono kuwi lek digundul malah tukule saya akeh ngono kuwi pancen. Apa ta jane iki? Kuwi lho borokmu mau lho ora. Koreng. Tapi saat ini mau resik kok. Syukur ya, Mas syukur. Dan alah iya Henyingkar Henyingkur nanggap nggih Pak nggih. Ti lek nak kowe ora ngono. Lho pripun? Lek nak kowe penonton kene ora ngono kuwi. Sae napa awon, Pak? Sae napa awon? Yo ndang diberangkatne. Mas Taslim, Mas Taslim tolong jangan protes nggih. Engko tak alem sampean ya an. Aja protes saya. Tutik lho ki. Mas Dar, sekali lagi Mas Dar. How we wait hetane hanyingkar hanyingkur Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu. Pancen dalang-dalang menika sampun mboten enten sing purun didereke Mbak Tutik nggih. Sing purun kari kula tok nggih pancen kula openi wae sak dawane umure. Dilestarikan jangan sampai punah. Aja nganti punah kudu iso berkembang biak. Ayo ngono. Ganti iki ayo putri saka Ponorogo ayo mesake malan dodok ning kono. Omong ae salah yo. Tutik yo, Tutik Om yo. Yo Om yo. Ya Mbak Tuti, ya dalange. Aku ra dianggep. Sorry, sorry Om, sorry. Kan cukup, ya nek cukup. Iki sindenku bareng saiki dadi bintang tamu malah gialak karo aku to iki. Ketara lek sinden njaluk tambahan bayarane ngono kuwi kaya. Cukup Pak Dalam. Kula mboten trima. Aku ra kirim mangkang engkel ora. Kula mboten trima nek jenengan ngoten niku kalih Bu Kesi. Piye? Bu Kesi niku ibuku lho. Lah ya Bu Kesi iki bojoku. Dununge swarga niku teng telapak kaki ibu. Lah ya bener terus-terus. Ya tak bener mangku dituno. Kowe kleru. Lah ya. Kanggone anak dununge swarga ana tapake sukune ibu. Ibu. Aku dudu anake. Lho, lah jenengan kan gadah ibu. Aku kan bojone. Lah aku kan tidak menyakiti ibuku. Lho, jenengan menyakiti hati wanita. Ora, ini adalah acara di panggung, dramanya memang seperti ini. Sebenarnya Bu Kesi sangat aku muliakan. Karena pria yang akan menjadi pria yang barokah ketika dia bisa memuliakan dua wanita. Satu ibunya, dua istrinya. Nah, ngono kuwi aja nganti karo wong tuane wani ora tau mulih teko omah gebrak lawang bruwek. Mbok aku tukokne pedah ra matukane tak pateni mbok ora entuk ngono kuwi. Sing anak wani karo wong tua wong iki teko. Teko. Ah kuwi ngono kuwi. Ketoke niki lho. Menika utawa mulih Mbak Lia terus lho. Niki wae niki penggemare Mbak Lia lho niki. Mbak Lia kan nyanyi ini apa? Intaning Teri. Wes. Wes, tolong Umi pahami aku sekali nek. Pak ngomong ae. Do Umi.
Duk. Nah, iku tak tengahi iki. Pripun? Yo, matur nuwun yo, Nduk. Semono gedene tresnamu karo Ibu Kesi. Mula kowe ning kene iki tak pasang terus ben ngawasi bapakmu. Lek ning ngendi-ngendi bapakmu nglototno, lek bapakmu sampe nyeleweng apa meneh dolan ning buyangan ngomong ibu. Siap, siap ya. Iki omongane iki lucu lho. Bu Kesi. Bu Kesi iki lucu. Tik sik tok gentenan sing ngomong. Ya sik tok Pak, yo aku ya butuh ngomong. Aku ki yo kancane Bu Kesi. Lek penontonnya penak mesti raya ngomong ngono lho mendian. Lek mbok pas sepi ngene ada raya ngomong lek anu ngene. Bu Kesi omongane lucu ki mau. Mula om ki tak jak terus ki tak pasang ning kene. Sinden nek dipasang padha ki togel ae dipasang. Ayo. Cemasan. Nembang om coba kaya apa anak wedok, anak wedok. Cukup. Sik to. Sila tenang. Lingsem yen ke mu tan. Begini seneng digeplai om. Remen om. Kudune begi yo isen. Mau digeplai pada ke doro kok. Meleh Pak niki. Meneh no anakku kok ya. Ya anak Birul Waliden iki ayo. Lelampahan kang ka ya bareng Mbak Tuti karo Mbak Umi. Tresno. Kayak aku ngajari pas maghrib mau bar surat maghrib kan tak ajari to. Lah kowe mau salat. Salat. Kowe aja jujur no, kowe sing ngopeni sapa? Ya aja ngono kowe. Wudhuhe ra iso lho sampeyan. Iso. Aja nyenyek iso aku roh. Dek ini pas neng apa jenis neng Trenggalek wudu deh. Napa nggih Pak? Pas maghriban toh wudu, bar wudu nguyuh, bar kuwi maghriban. Kleru ti, nguyuh ini balik wudu neh, wudu neh. Lah Pak Yoyo, lah kalo nguyuh gak so mandek loh Pak Yoyo. Lah. Kalo akhir-akhir ini kini beser loh Pak Yoyo, kita ketedun. Pancen hawane ngono kuwi hawane. Kita ketedun Pak Yoyo, saya butuh dipijat. Allah. Tak pijeti kene mripatmu ora. Ayo bareng sing apik. Ora. Ji rolo. Tresno. raimu. Aja nyuara sik. Raimu aja kaya gila karo aku lho, ngetono aku. Aja nyuara sik awakmu eh. Iya nom, dhewe ono. Ayo, ayo. Nah loro ra dadi-dadi wingi ora. Ayo. Muni. Tresno tulus nadyan ningku. Buk es moro apalah arti tepuk tangan kalau Anda tidak menyawer sekarang. Wah biasa bot-botnya golek pasaran sama ini lah iya bot-botnya golek pasaran yang gini ngomong gimana ya kabe ini jari Novang dulu romong. Dadi ya tak lho. Nek kelengan iki meneng ae. Nyapa bareng ngene iki ngomong. Aku ndek mau gerok. Jane lek tuti gen meneng carane gampang kok. Pripun to, Pak? Kon ngombe metil, turu langsung iku. Metil karo antimu. Yo diaterake gubuk asmara. Tetes. Yeah.
Iya. Mas Taslim kalah karo senggakane. Yo. Cedet tansah jroning nyanyi. Wonten pengumuman saking ketua BPS nggih. Mbak Lintang coba dicepakke dhisik anune apa ki jenenge? Cuke, ampun nggih. Sik, iki tak maca iki sik. Iki penting banget iki nggih. Dari Bapak Heru Purwoto nggih. Ketua PPS Desa Kedungombo ditujukan kepada seluruh masyarakat yang menyaksikan. Mengingatkan kepada masyarakat untuk menggunakan hak pilih Anda pada pemilu serentak 2024 yang akan dilaksanakan tanggal 14 Februari tahun 2024. Pastikan sudah terdaftar di DPT. Caranya bisa dicek secara online atau datang ke PPS desa masing-masing. Pastikan hadir di TPS yang telah ditentukan. Pemilu sarana integrasi bangsa. Wiye. Nyuwun lagu alamate anak soleh. Wiye, wau sampun kula aturaken. Monggo Bapak Ibu menggunakan hak pilih panjenengan kangge mensukseskan demokrasi pemilu tanggal 14 Februari. Pas hari Valentine, kasih sayang, muga-muga dengan penuh kasih sayang kita melaksanakan demokrasi yang sehat dan juga bersih. Amin. Wes siap, Tang? Ya ya, coba. Ini ada salah satu waranggono baru Madangkara yang mempunyai multi talenta. Ya apa? Kejaba nembangi apik, iki ya iso dolanan gitar cilik utawa kaprahe diarani cuk. Iki yang nembang tok kuwi gampang, yang karo gitar tok gampang, nek nembang karo gitar kuwi ora gampang. Ya. Tes. Dicek.
Nggih, Pak, sugeng dalu. Sugeng dalu, nggih, Nduk Lintang. Piye, wis siap? Sampun. Oh iya. Niki pripun niki? Mbak Tuti napa Umi? Salah siji. Umi-umi sing anu sing nyekelke mikir. Iki kok meneng wae ngopo to? Kowe males to pisan. Aku kademen. Ayo to, Mbak, aku dibantu ngono lho. Wis diwangi wong kancane sak kosan barang. Nggih, siap. Heeh. Kenging gue cek-cek ora? Kowe Tuti sing cek-cek. Ayo cek-cek Tuti. Ayo coba. Bagiane wis dhewe-dhewe. Kan kowe wis kulino to, Mbak? Oke. Lagune apa, Tang Lintang? Seperti biasa. Apa itu? Lagu seperti biasa iki lagu apa? Lagu Ayo Guyu. Oh iya, tak kira nek lagu anyar seperti biasa. Betul. Seperti biasa. Ayo. Mikmu menenge ya, meneng ya. Ora usah mbok adoh-adoh niki. Iya, iya. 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 Napa lambemu ketutuk mik ngono? Nggih. Nggih. Kapok kowe wani karo aku ora. Ketutuk mik lambene. Nah, kuwi apa neh kuwi? Ayo. Yo. Cek-cek. Ah, cek. Ayo, ayo guyu. Bersama Lintang Pambayun. Ayo. Lintang Hafifah dan juga Lintang Bladu. Ayo. Yuk, siap? Siap. Satu, dua, tiga, ya yuk. Kembang turi. Se. Tempo mui lho, Pak. Orang anu tempo belas. Nah. Ini cik-cik. Nusul se, kesusu itu. Orang. Kembang turi, acak. Oh, se. Kaya sepur kaya mlaku sik. Jeng. Wah langsung cak. Wah sing ecik-ecik iki anarkis ya. Yo. Kembang turi yo mesti pelemah. Ya kurupa aja karo monggo guyu bapak-bapak ibu-ibu. Ayo guyu. Ayo guyu. Yen guyu lah ojo seru-seru. Ayo guyu. Guyu meneh. Yen guyu lah ojo. Elok tenan. Golek sepi tanggapan iki nang nggen protelon patian ngono lho, laris genah kowe. Nggih, kula ajeng ten kapalan, Pak. Kapalan iki sebentar lagi lak kula kuliah tanggal 4 lah. Kula nek dalu ngoten nika ajeng ten kapalan. Oh, nang nggen ngarep kampus kae to? Nggih. Heeh, nggo kuwi. Nggih, mboten niki. Hati-hati akeh glitih lho engko ciloko. Ora ding, ayo. Apik. Sijing kas tang. Ayo. Apa, Nduk? Napa nggih? Sing awakmu apal ae, ayo. Po. Hmm.
Jangkrik genggong, Pak. Jangkrik genggong. Nah, ngono langsung set ngono lho. Ayo. Jangkrik genggong coba kaya apa? Yo. Siap kesek dilarase. Ayo. Yo. Mbak Tuti siap? Mbak dipasne tempo to, Mbak tulung. Iso ngethok. Ayo. Tuti ngesroh ya. Ambak ngangge ciki-ciki ngangge rama, ngangge ilmu. Lah iya. Ayo coba. Kene. Ayo kene. Pak kula Dewi ini kok nek mika sik dibetok sik gawane Pak Tuti niku Mbak Tuti. Sik gawane Mbak Tuti niku mike dingeten-ngetenke terus le. Mika ini kok didodohnya terus. Kulo kayak ngototnya Mbak Tuti terus. Pancen Mika harus diulu Tuti dewe aku ya ora. Didodohnya. Aja didodohnya Tik. Rasa akan protes tante. Iki sak ikhlasku lho. Sak ikhlasku lho. Iya. Jangkrik genggong, yo. Nana, nana, nana. Nana, nana. Biasa iki. Matur nuwun. Elok multi talenta tenan iki. Makasih, Pak. Sami-sami Gendhuk Lintang. Iki bapakmu karo ibumu ndelok nang YouTube kok omah mesti senenge ra umum tenan. Iye anakku saiki akeh perkembangane, ya ampun. Ayo. Karo mbokmu terus njiwiti bapakmu, ayo. Bar kuwi terus streaming-e dipateni, lampune dipateni terus. Ha ha. Kresna Duta ya, Mak. Heeh. Ning nalika Pak Yoyo jadi pati ndek mben kuwi sunatan lakoni ya Kresna Duta ya manggene neng kene. Ya. Mula iki tak gawe sing beda, tak wiwiti saka Kresna Gugah. Men gathuk karo taun kepungkur, Nduk. Ngono. Heeh. Taun kepungkur lak Wirata Parwa kuwi wis urut, kuwi wis apa jenenge wis pancen ya susunane ngono kuwi yen manut karo serat Mahabharata. Ya. Dadi bar Wirata Parwa, Kresna Gugah, Kresna Duta bar kuwi ngancik Bratayuda. Oh, ngono kuwi. Heeh. Nganjuk telung perkara kudu kecakup antarané lagon, lucon karo lakon. Ya, banjur ayo bebarengan magita kita mbacutne gelar cerita. Mangga. Oh,
Narpati Dharma Putra Myangari Myangari Danan Jaya Pumaturing Raka Narendra Harimurti ing sembah kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Bagus Arjuna ndak tompo kepiye kabul kawusanane siadi durung bisa kelakon mungu nendrane ingkang Raka Ndarawati yodi yektosipun kula sampun anganti sukma manjing wonten ing Raga Parandini panjenenganipun ngantos ripalungguhan samangke dereng jugar yen pancen kaya mengkono jajal mundur aku tak sing mungu nendrane Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati kula ingkang rayi punta dewa ingkang sowan wonten ing makambang kula nyuwun paduka keparenga wungu saking nendra Koko Prabu minangka tandha kasetyanipun para Pandhawa dumateng paduka sungkem kula sembah kula kunjuk paduka Koko Prabu Ndarawati Nyai Puntadewa badhe menapa ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk paduka Koko Prabu menapa adatipun paduka menawi kalian Kresna menika nyembah sanes kresnanipun ingkang kula sembah nanging Wisnunipun Bathara Wisnu mboten kiyat nampi sembahipun Bathara Darma cekap dawah sami-sami kemawon mekaten Koko Prabu inggih lanadyan kados pundi kemawon Yayi wiwit kula maneges wonten ing Kahyangan Suralaya nyuwun katerangan saking para Jawata satemah samangke kula sampun ambeta pepakeming Barata Yuda ingkang sinebat Weda Citapsara kula sampun prasetya kula sampun sumpah sinten kemawon ingkang nungka nyusul dumateng kula wonten Kahyangan menika mangke ingkang badhe kula botohi wonten ing Barata Yuda nyatanipun ingkang kuwawi sumusul dumateng kula wonten Kahyangan mboten wonten sanes kejawi namung Yayi Permadi Yayi Janaka mila saking menika nadyan kados pundi kemawon ingkang Raka Ndarawati tetep badhe dados botohipun para Pandhawa menawi Barata Yuda mbincang estu kelampahan Yayi matur nuwun Koko Prabu Sringastina Maha Prabu Duryudana halon hangandika halon ngendika ing jagat Dewa Batara jagat manges tungkara bingah raosing manah kula kadilumampah wanci pangklong kepapak obor sewu diniri palungguhan samangke paduka kadang kula sepuh nata agung Ndarawati sampun wungu anggenipun sare wonten ing makambang mriki
Kula sampun sawetawis dangu nganti para sata Kurawa menika nderek prihatin nderek tapa brata wonten ing makambang mriki. Pramila saking menika kula suwun kanthi sanget Koko Prabu Darawati keparenga minangkani dados panyuwun kula. Gandeng sampun pinten-pinten dinten kula mapan prihatin mapan wonten ing makambang. Kula suwun Koko Prabu Darawati kersa kula boyong dhateng negari Ngastina. Mongko dadi botoe Duryudana wonten ajanging Baratayuda. Mangke rumiyin Yayi Duryudana, mangke rumiyin. Ripalungguhan sak mangke nuwun sewu kalilan ingkang raka ing Darawati badhe nderek matur. Kula nembe kemawon nampi dawuhipun para Jawata lan badhe kula limbaraken dumateng jengandika Yayi Duryudana. Ingkang tegesipun samangke Yayi Duryudana kula aturi milih. Saklebetipun Baratayuda menawi Baratayuda benjang menika estu dadi Yayi Duryudana badhe milih dipun bantu Kresna sing ijen tanpa ruwang tanpa gaman kalian dipun bantu Narendra sewu negara komplit sak gamane lan sak wadya balane kinten-kinten Yayi Joko Pitana milih ingkang pundi? Kados pundi? Menawi paduka dipun aturi milih milih Kresna sing ijen tanpa ruwang tanpa gaman kalian ratu sewu negara komplit sak wadya balane lan gamane Yayi Joko Pitana milih ingkang pundi? Kula nggih. Kula milih mangke rumiyin ampun kesesa Yayi dipun penggalih ingkang kanthi weninge ngraos meneping Pancandriya mboten saged grusa-grusu napa malih paduka menika ratu hambekipun bawa Laksana mboten saged nglincati sabda ingkang sampun kawedhar. Milih Kresna ijen apa ratu sewu? Nggih. Mugi seneksen jagat saisinipun. Sampun dipun penggalih saestu sampun. Kula saged nalar, kula saged mikir. Wong siji mongko tanpa gaman ya ditimbang karo ratu sewu komplit sapadya balane. Cetha lamun to milih ratu sewu negara. Dipun penggalih rumiyin. Mboten. Sampun kula nalar. Kula milih ratu sewu negara komplit sapadya balane lan gamane pisan. Saestu, saestu, sineksen jagat saisinipun. Nggih. Werkudara. Apa? Duryudana ya grusa-grusu kaya ngono. Panjen ratu goblok. Kok ngono? Iya. Nalare ora iso nggo mikir. Ratu siji en Kresna kuwi pepedingane jagat. Aja kok mung Pandhawa lan Kurawa donya iki gulung ae iso. Sopo? Kowe kuwi. Oh iya ya. Matur nuwun ya sing alembono karo aku. Apa iya? Iya. Ning Titenana iki mengko mesti geger, iki mesti ruwet meneh sebabe. Mesti ku Duryudana mesti balik rene. Kowe apal to watake Duryudana, le duwe rembug, le duwe petung, mesti mencla-mencle gampang batake. Dadi Duryudana mesti rene, mesti rene. Yen nganti ra rene tenan piyen? Mesti rene. Mesti cocok gunemku. Yen nganti ra cocok, yen ra cocok duwe balik penak to. Ayo. Wis to sawangen ge polahe Duryudana. Thank you.
ngatasé ana ratu Gong Binathara dipundi-pundi karo wong sak negara Ngastina. Wonten Makambang kok malah sul niku kados pundi? Kok jogetan sampai bawah wonten niku? Ah, marem ra sing manah kula bawa Durna. Kok marem-marem pripun? Ceriosipun kados pundi sampun pinanggih kalian Nata Ndarawati? Sampun. Ratu Ndarawati sampun tangi. Syukur. Terus kula kelampahan pinanggih kalian Prabu Kresna. Njur. Prabu Kresna badhe kula boyong dhateng Ngastina. Cocok. Terus ning kula dipun dawuhi supados milih. Milih pripun? Duryudana yen kon milih Ratu Ijen Prabu Kresna tanpa gaman tanpa wadyabala karo ratu sak sewu negara komplit sak wadyabalane komplit sak gamane milih ndi? Lajeng paduka milih ingkang pundi? Dudu wong goblok Duryudana genah milih ratu sewu. Aduh mati aku. Ya le. Irung gajah jenenge Tralinggi rembukan jenenge Lambe. Wong wedok metu bengi jenenge Lole. Sampeyan kleru jenengane yo klentuk iki milih 100.000 ning nggih napa? Sampeyan kleru grusak-grusuk kesenur marang dalan sing kleru mergo ana paribasan. Hei. Sampeyan mbok gerang so mikir. 100.000 harus siji milih siji, goblok. Sak niki monggo kula aturi menggalih. Lah ya ngono diyuni. Mbuh, ora kumpak kowe asem iki, ora setan alas kowe garangan kowe ora. Lah kowe ora ngerti sing dirembuk apa kok ditakoni ora. Asem iki ora. Aja bareng aku lek ngono caramu ngono iki ora. Monggo sak menika kula aturi menggalih, nggih. Dipun penggalih kanthi weninge raos. Ratu yen siji Prabu Kresna. Kresna niku sinten? Ratu Ndarawati. Nggih sedaya prisa. Nuwun sewu. Prabu Kresna niku titising Bathara Wisnu Sang Hyang Suman dewane kabagyan. Mongko menawi Bramantya Triwikrama menika saged mledhos dadi buta sing gedhene 7 gunung. Donya niku menawi dipun remuk kalian Kresna niku klakon. Kok jenengan milih 100.000? 100.000 niku nggih napa? Mung rembyak kakean cacang, reda kakean jiwa. Yen wong 1000 niku mangke ora iso tumandang apa-apa mung entekke konsumsi niku mangke. Sampean kesel ngingoni ngono. Oh, sampean niku kleru Wisnu dipadake karo 100.000. Waduh. Salah. Salah tur banget. Waduh. Pripun iki? Lah mumpung teng mriki Prabu Kresna sak lenggah nika. Kula ijolke. Yen pareng monggo. Ah, adah. Apa Petruk? Wonten daya. Kula cepake tanggalane nggih. Kosek ta kosek. Urung karuan daya areng apa kok cepake tanggalan ora. Sopo? Walah. Nika nggawa bontrot pirang-pirang. Anten sing ketes mawon. Sopo to? Ratu Ngastina. Duryudana. Nggih. Ha ta, bali rene ta Werkudara? Iya, Mas. Lah iya. Ora percaya karo aku iki mrene gawe ruwet keng kok. Badhe mriki niku semune kok rada gugup gagap guragapan niku pripun? Ya wis men rene tak jagongane kersane piye? Thank you.
Bapak Prabu Ndarawati jimat sesembahan kula ing Marcapada prating delahan. Paduka tetep pepunden kula, paduka tetep ingkang saged ngayomi gesang kula. Pinarak ingkang prayogi. Ampun ngrangkul ngoten niku padha lanange yang ngrangkul. Ayo mundur. Awake lemu ora tau adus. Budale kandel. Urung kal ngrangkul. Angger omong ora dikontrol. Tekamu jam piro, Gus? Ki engko randone piye, Gus? Petruk ora. Pinarak. Ora sa melu-melu. Lho kok ora melu-melu piye? Ya ino metu. Metu sak senenge, ora kena diimpet tok. Truk meneng truk. Siap. Kula nyuwun pangapunten. Sebabe? Aduh, kula salah. Salah piro? Salah siji entek songo lho, Sian. Gus. Kula badhe njaluk ijol. Ijol pripun? Kula mboten sida milih Ratu Sewu. Sebabipun ngrembiyah kakehan cacah, ngredo kakehan jiwa, kula malah kesel ngingoni. Monggo muni jalukane Renorno lek ora ngiwak ra gelem. Jare rawon moh kula lek iwak pun mboten doyan. Ning barang dikek sego pecel jare iwake mang tumpang ning mriku. Ngiwoke. Terus kula mboten sida milih Ratu Sewu. Kula milih jenengan Ijen. Mangkir yen to. Kula pawula sampun matur. Monggo mboten sah kesesa. Dipun penggalih kanthi wening. Aja nganti grusah-grusu. Nggih to. Ning nyatanipun paduka mboten ndhar atur kula milih Ratu Sewu. Monggo paduka menika lak Narendra tur pangandika paduka menika sampun dipun sekseni jagat saisinipun. Sabda Brahmana Raja pangandikane Brahmana lan pangandikane Ratu wi sepisan dadi kaya wujute. Patra Seta ingkang tumetes wening glancang seta tan kena lumebet. Terus mboten saged ijol ngeten niku. Ah, kajenge tetep kula njaluk ijol. Ratu Sewu kula balekke, kula milih siji ning paduka Sinuhun Kresna. Paduka menika titising Bathara Brahma. Wisnu ki anake sing nyaron goblok ora. Iki ora apal karo lakon bae ora. Mula nek lakon iki meleko ora. Kula Wisnu. Tetep paduka ingkang kula pilih mboten milih Ratu Sewu. Mboten saged mekaten. Yen iya ya iya, yen ora ya ora, paduka kedah bawa leksana. Ah, mboten saged. Mumpung jenengan tasik teng mriki tetep kula ijolke. Yen nganti sampean ora gelem kula tega mentala urudha peksa kali sampean. Wah, ratu cangkeme mencla-mencle. Men ra tak gugah. Kapok mula meleong nganti tekan garasi turu. Gimana? Yang tak pikir ini kebangetan ini kancane. Udah rana sing gugah. Turu. Truk. Meleong. Bagi ngono kuwi lho. Jare pengen laris bareng laris turu. Nangion, aku gumon karo kowe. Siji gampang keturan, loro gampang ning WC. Gumon karo kowe. Truk. Bangun ah. Fatruk aku bago. Hah? Kowe iki tangiyo, eh. Mung kaya ngono nek mak gol-golke. Truk. Kowe jare anake gendruwo. Anak gendruwo jare ra iso mati. Lah kok mati? Ngapusni kowe. Kowe ra iso mati lek lara taun kepungkur lara ning kene kowe. Ning ora iso mati kowe. Truk, asem megah lek tok mati. Kancaku sapa sing ngompani sapa? Ning kene sing seneng guyone aku karo kowe mergo aku karo kowe tuwek dhewe ning kene. Truk, yeting aku ta. Truk. Wah, koyo manike ora obah men. Truk. Kowe aja ngono kuwi to. Lah kowe mati kancaku guyon sapa, Truk? Ya ampun, sinden udo kae sapa? Endi? Ngene.
kecilik aku tuh melek bae anom sing udah rasakno kowe iki lho melek ngopo to aku jejeg karo Ndara Werkudara. Alah ora mungkin. Lah ora percaya iki mah critane ngene lho. Kowe dadi Petruk ya nang kene ya. Ha. Nang nggone kene. Nang kene iki Duryudana kene iki. Lah nang kene Kresna. Lah Werkudara nang kene iki. Ha. Iki sapa sing Duryudana? Aku tak ngrangkep ora apa-apa. Nang kene Duryudana ya critane ya. Kula aku dambayung jeng ngantika kula baya nate negari Ngastina. Mboten saged. Narendra meniku ta bar budi bawa laksana ngono kuwi. Ah, tetep kula rada peksa yen mboten purun kula tiga kali sampeyan. Terus Werkudara kok kene iki. Wah, ratu cangkeme mencramen cewa. Tujune sing mburi kelingan. Kowe golek walesan kancamu sing kok wales aseme ora. Celurit iki langka ana genah bedah lato-latomu kowe. Senengane macem-macem golek puli anak kanca. Wapokmu kapan nunggu senengane? Ayo, turune nang bis, ayo. Senengane ora. Wah. Kudoro ora ngerti tata krama bocah ra urus. Tanpa pitung ngerti-ngertiin dukang karo kakangmu. Ora tatanan. Ratu yen rampine mencla-mencle kawulane mesti kabeh keserakat uripe. Sopo sing gelem gugu karo gunemu? Ora idep. Nadyan kaya ngopo lan kepiye Prabu Kresna jaluk? Ora ndak ulungake. Yen ngono kenceng Bratayuda. Nyoh. Ngoten le tancep. Ah. Werkudara. Setan. Ngerti kakange bokonge gedhe dugange ora. Enten apa, Yayi? Werkudara.